niku, Nak. Dipun ajenge 90. Oh, kelahiran tahun pinten? Niku toya-toya kali niku ringso, sukling, sampo, toya, ngoten tok. Kerupuk niki ngoten kanan. Ngangge ati, mboten ngangge lampu listrik, Nak. Bayare mboten saged. Mboten gadah tapi kali kucing kula niki sakaken, Nak. Apa malih kucing ngoni kucing liwat niku lho, kucing lho. Sukane nedor bisa bayar. Lah niki jawi niku burisnya niku semerap. Mriki injing sudo niku kucing kok disemproti. Oh, nggih burisna niku mboten seneng kucing. Nggih sabar mawon sih ngoten. Sebelum niki tangis-tangis sampai anak kali kucing. Nggih kok mboten neka niku napa kader lare-lare lho Nak. Mriki kula nek nedhok pupuk ngoten ningali mawon. Pun kula betane kucing Mbah ten Riau. Mriko ten Burisma niku. Nggih. Ten mriki. Ten mriki nggih tileme ten mriki napa 7 tahun-tahun ten mriki mawon. 7 tahun sampunan? Keliwat Nak, setahun mawon. Oh, sampunan. Mungkin pun 90. Tapi asli mriki. Pun delok ibu. Oh, nggih, Mbah. Nggih. Ten mriki Nak. Tahun 90-an gitu. Nggih. Tapi